Hadis nomor 47. Wa'an Mu'adzin lan saking Mu'ad ibni Anas kang dadi putrane Anas radhiyallahu anhu radhiyallahu muga menjauhkan kebenciannya sapa Allah Allah anhu saking Mu'ad bin Anas. Anna nabiyya satamani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong kadhoma iku ngempet sapa man ngempet ghaizan ing moreng-moreng unek-uneke ati wawwa hale utawi man kodurun iku wong kang kuasa ala ayyum fida ing atas yento ngelulusakan sapa man hu ing ghaiz wonten tiyang kuduk moreng-moreng tapi piyambake kok seumpami bales napa ngelaksanakan emosi ini sakit tapi kok mbak ngempet da'a mongko ngundang hu ing man sapa Allah Allah subhanahu kelawan maha suci Allah ala ru'usil khalaiki ing atase pira-pira pimpinane pira-pira makhluk yaumal kiamati ing dalam dina kiamat terus diceluk tengar petiang kata pas dina kiamat hatta yukhayyira sehingga ngongkon milih sapa Allahu ing man minal khuril aini saking widodari. Waduh, ngono lho itu dalem wong wedok oleh apa iki? Pitutur. Mane perkara sak akan karep sapa man. Niki kanggo wong lanang-lanang nggih. Nek kudu murung-murung ningali bojone ampun diaparkah. Nggih. Ampun ditaboki anake wong nggih. Anake wong sampean sing sangat kuat nggih. Nek bojone kudu anu sakjane ngampleng nggih saged ampun dikampleng nggih ampun dikepuk sampean pepe besok ya yang sang itu jadi sing padha ngaji ini sampean tak gelan kok gak muring-muring sampean pengen widodari ya tenangan yang niku ya Allah alam nggih nek sing wedok oleh napa terserah Gusti Allah sing penting nek wonten tiyang kudu muring-muring kok saged ngempet mboten nglaksanakaken muring-muringe niki bakal diparingi keistimewaan kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih kadang kali anak nggih utuk utes-utes sae nggih. Utuk nguntir mawon sampean sing sabar. Sing sabar. Napa niku? Wal kadhimina ghaidha wal afina 'anil nas. Niki ciri-cirine sahabat kanjeng Nabi niku kaya ngoten. Mugi-mugi kita saged niru para sahabat, niru kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saged kempal kali para sahabat, para nabi, para wali. Amin Allahumma. Amin. Nah, niki tiyang nek mboten ngaji, mboten nansal ilmu ngeten niki nggih. Tapi baru kaya ngaji, belajar ilmu ni kanjeng Nabi insyaallah dados tiyang sing sabar. Teng griya sabar, teng latar sabar, teng embong sabar, teng pabrik sabar, teng pundi-pundi sabar, insyaallah disenengi wong akeh. Nek tiyang itu niki insyaallah agama-agama liya tertarik kepingin mlebet agama Islam. Kok pengin mlebu Islam, wong Islam lur-lurun sabar-sabar, gak ono sing rasan-rasan. Nggih. Gak ono sing tukaran, gak ono sing aku tak mlebu Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar akhirat yang Islam tambah kata. Rawang ini wataknya Injil hadis sop Abu Dawud, Abu Dawud wa Tirmidhi ulan Imam Tirmidhi wa qala lan dawud sinan Imam Tirmidhi utawi iki ku hadithun hadis hasanun kan hasan. Lanjut. Wan Abi Hurairah lan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu muka menjawabkan kemudiannya sama Allah Allah anhu saking Abu Hurairah anna rajulan sak temene wong lanang kala iku matur
sinten rajul lin nabi marang kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten tiyang jaler matur teng kanjeng nabi. Ausi mugi wasiat panjenengan kanjeng nabi nengisun kanjeng nabi kula sampean nasihati kanjeng nabi. Kala dawuh sinten kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La taqdu ojo muring-muringan. Farad tata mongkon uli bolan baleni sapa rajul kanjeng nabi jenengan wasiati malih kula kanjeng nabi. La taqdu ojo muring. Kanjeng Nabi kula njenengan wasiati malih kanjeng Nabi la tangdo aja muring muringan tos ping pingo nggih niki kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ini sering disuwuni kalih para sahabat kanjeng Nabi njenengan wasiati kula diwasiati ngeten kanjeng Nabi njenengan wasiati kula ngeten pesene benten-benten. Nah kanjeng Nabi niku anggen termasuk semerat karaktere para sahabat nggih. Ilmu napa niki namanya? Psikologis napa-napa nggih. Nggih kanjeng Nabi wis semerap, ningali tiyang mau pun semerap, oh iki murung-muringan. Iki sabar, iki wong adem mas ya digowarai ya apa gak muring-muring. Niku kanjeng Nabi semerap. Mangkane ana wonten sahabat-sahabat sing pesen teng kanjeng Nabi matur ngene iki, pesene nggih benten-benten. Kanjeng Nabi termasuk sahabat niki tukang muring-muring yang tukang boten nggih Allahu tapi kanjeng Nabi pesene ojo muring-muringan. Rawang riwayatake ing kitab Sahih Al-Bukhari Imam Bukhari tapi kadang tiyang niku nggih kudu muring-muring. Mosok anake tangine kawanan boten salat meneng ae. Nggih. Nggih keliru. Ada saatnya wong niku wajib muring-muring. Wonten tiyang mendem teng emper sampean mosok menengi pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan marah nggih salah dalil nggih salah iki sampean parani heh ing kriya mendem ngarepe wong sampean elingaken napa yo napa sing alus napa yo napa le aja ning kene pole wedi aku wong gak sadar kocoku pecah kabeh engko wis kono lho. Nyingkir ya, golek kerupuk, mangan kerupuk tau apa. Tau sampean jaluk, nggih. Sampean jaluk sampean kaya itu kowe. Wis kono tuku es ae aja tuku iki. Nek tak pek iki. Sampean sok nang keceren nggih. Dadi wonten kalane tiyang niku kudune muring-muring. Tunggale anak nek umur 10 tahun mboten salat kudune dikepui damel nopo cok damel bongkotan kuklek kabeh sing alus ya dielingaken mugi-mugi saged ngamaraken. Dadi nek ningali niku ngeten kadang tiyang ngeten niki kan bab sabar terus mau wonten tiyang murung-murung didik sabar-sabar lho wonten kalane tiyang niku kudu sabar wonten kalane tiyang niku kudu muring. Muring-muring teng wayahe sabar nggih keliru nggih. Sabar wayahe muring-muring nggih keliru. Dadi wonten kalane tiyang wayahe sabar, wonten kalane wayahe muring-muring. Sing paling umabot mboten muring-muring niku nalikane kaji kalih umroh mesti kudu muring-muring ayo budhal wong loro. Nek mboten muring-muring sip nggih. Wong numpak pesawat niku nggih pegal 9 jam sak derenge bengi niku terima tamu mboten mule-mule sampai jam 2 tamune mboten mule esuk kudune budal pelepasan niku wis sowe sampai ngantuk-ngantuk teng bandara ngenteni nggih marang tentang pesawat teng mereka umroh nggih pegal nek katik gak muring-muring hajine maaf mabrur umrohe mabrur maqbul indallah. Mugi-mugi sakit lunga Mekah ziarah Madinah amin Allahumma amin. Oh sampun ya mugi-mugi sakit ngelampai sami-sami tetap ahli suarga dan contohnya akhirat amin Allahumma amin. Oh amin talil ini mau makan jarwan tapi yang mau makan ada madaman kol terus sudah
dalil nggih.